Weh, nganggo gongseng kayak cikit-cikit digawa, nyanyi dewe, tapi dewe. Apa lagunya kok cakti-cakti kok? Lagunya gimana lo? Buka nih kalau buka. Oh ya, ya. Entok. Ya. Ayo coba yang apa, ayo. One, two, three, four. Ya. Eh, balik ini gerojokan saya kukono ini. Kok udah nyanyi kok mau cerak-cerik. Maksudnya apa lagu-lagu ini? Lagumu, sing apa lo apa? Sing apa? Apa, ayo? Enggak lho, sing apa ke? Tembangan. Indonesia, beragam suku, beragam bahasa, milik kita semua. Kita jaga, lestarikan yang ada, budaya kita, Indonesia. Indonesia negeri yang indah, membentang luas, mempesona, indah cantik mempesona. Nyarang-nyarangi gumantini mongso diwasani wanci wis manjing madya ratri. Dedep didemper bawaning dalutan wonten jan molu maku kangkat dulu hamung lintang luku. Mawa proba sumunu sumeblak ing langit biru orang mokal dadi panuntun ke belating waktu. Kawurian soso doro wisini woko. Aglar kang taranggono sumewo mesemaratuning dalu ketinggal pinastiko panyayah penyoro mojo kang wis dungkap manjing jagating asmoro. Mabukuh kang lintang wulu sinambung gemak tarung banyak angerem kadhi mesem. Joko belek mermelek, Joko tuwa mengcorong mengku perbowo. Angger gancang ambelah kiblat nenggih lintang Bima Sakti. Katon birawa kadya sang Bima kang lagya kurda marawasa naga nembunawa wauta. Sakliki sering wengi jago kluruk reme kapiyarsi sumesul bangwitan kang nelai daya-daya ratu ning dalu manjing bumi kekejer. Sang panjerino tetelo dadya manggala dutane ngarko kangarsa siniwaka dadya kinugah isining bawana wauta dewasaning kagunan ngancik jumedhi ngrepat panakawan nenggih kilurah petruk sarwi hangrengga dedep tidem Takut
Kebangga lagi, cinta
sudah korupsi. Mereka yang korupsi negara ini rugi. Piye tokan kuwi hiya ngono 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 kuwi. Kuwi apa kuwi kembang manut sing tak uja uji mbok sing padha jujur. Mereka yang dah jujur negara ini makmur. Piye makan kuwi hiya ngono ngono ngono. Saing wengi bacut noreng teguh ayu luput aing lara bacut igam luput bilai kabeh. Wah oleh penah jem setan tetan purun paneluhan tanana wani mewah penggawe ala gunane wong luput geni atemahan tirta maling bangsat pas maling kok kati aku maling adoh tanono nyaket mering kami guna duduk pansirna dandang gula tolak balak. Iya iki ya mung neruske dawuh Jeng Sunan Kali. Jeng Sunan Kali Jaga manut sabdaning para winasih sing wis tau tak tampa duwe gawe apa wae cara mbiyen kuwi yen wis ngidung tolak balak insyaallah bakale selamat lan wilujeng. Nggih ya yen ana sing dawuh ngono kae lur arepe digarap jawane digawa. Nggih, Kang Gareng. Merga ngeling ana Kang Gareng, para wali mbiyen nyebarke agama kuwi lumantar tembang lan wayang ora nganggo pedhang. Oh ngono, heeh. Merga tembang-tembang kuwi mbiyen akeh sing dadi yasaning para wali. Upamane tembang mijil sing yasa yen ora kleru Jeng Sunan Gunung Jati ing Cirebon. Arti mijil adalah keluar.
utawa metu. Makna dari mijil ya kuwi jangan asal ngomong, tegese yen kowe ngetokke omongan iki aja mung weton. Nalika semana ditujokake pendakwah harus sanggup memberi petuah yang bijaksana. Oh ngono. Terus tembang pangkur yen ora kleru sing yasa jeneng Sunan Muria. Arti pangkur tegese mungkur utawa nyimpang. Ing kene diberitahukan seorang pendakwah jangan sekali-kali berkata menyimpang dan meninggalkan isi Al-Qur'an dan hadis. Iya. Kaping telu tembang iki nanti sing yasa jeneng Sunan Giri. Arti kinantri utawa dikantri utawa digandeng. Makna dari kinantri bermaksud orang-orang yang masih buta akan petunjuk Allah harus ditemani untuk dituntun menuju kepada hidup yang beragama. Nggih. Terus dandang gula sing yasa jeneng Sunan Kalijaga. Arti dandang kuwi ngajab, gula kuwi legi. Makna dandang gula berarti pengharapan yang manis. Engkene pendakwah harus memberikan petuah dengan enak atau menyenangkan untuk harapan menuju bahagia. Oh, dadi nek dakwah ana kae kudu nyengsemke sing ngrungokke. Iya, mergo kuwi tumuju marang kebahagiaan. Nggih. Terus kaping 5 sinom. Sinom kuwi sing yasa jeneng Sunan Giri. Arti sinom daun muda atau pupus atau rambut yang keluar pada dahi wanita. Nggih. Karepe sinom kuwi apa, Dro? Karepe sinom yang bermaksud menyampaikan dakwah harus yang menggembirakan. Harus menggembirakan orang. Mergo yang nulai dakwah kuwi nyenengke wong, yang mendengarkan dakwah akan lebih mempunyai semangat seperti anak muda untuk menjalani hidup yang lebih baik. Oh, ngono. Iya, petek badan iki nek carane ngomong wis gawe seneng, sing ngrungokke ya malah melu seneng lan semangat. Nggih. Terus Asmarandana sing yasa jeneng Sunan Giri. Asmara itu cinta, dana memberi. Makna Asmarandana, pendakwah harus bisa mengajak atau mengajarkan untuk melakukan infak, zakat atau memberi penerangan, suka menolong sesama manusia karena Allah dengan ikhlas tanpa takabur. Ya. Terus megat roh sing yasa jeneng Sunan Giri. Arti megat kuwi memisahkan. Roh kuwi roh, makna megat roh bisa diartikan memisahkan pikiran yang tidak baik atau menahan hawa nafsu. Nggih. Terus tembang durma sing yasa jeneng Sunan Bonang. Arti dari kata dur dan mo, tegese mundur dari mo limo. Nggih. Madat madon main maling minum ya. Terus banjur tembang Mas Kumambang sing yasa jeneng Sunan Mojoagung. Arti Mas Kumambang emas yang terapung, yang bermakna karena ajaran Islam itu indah sekalipun dianggap berat, asal ada jiwa mengabdi kepada Allah secara ikhlas maka semua ajarannya dijalani secara ringan seperti emas yang mengapung. Oh, nggih. Terus terakhir kuwi pocong sing yasa jeneng Sunan Gunung Jati. Arti pocong berarti dipocong atau dibungkus mori putih. Makna pocong, ajaran Islam menuju kepada kesempurnaan hidup di dunia dan akhirat. Kesempurnaan yang dimaksud adalah kebahagiaan. Wah, tur nuwun ya, Truk. Dene kowe iso menehi weruh karo aku apa dene Bagong? Aku ora menehi weruh. Aku ki ya mung menyadur saka dawuhing salah satu profesor sing wis tak delok bukune. Oh ngono. Paring dawuh ulumantar buku banjur tak sinau terus tak tulis kanggo menehi weruh Kang Gareng apa dene Bagong. Oh iya. Wah, aku ya rumangsa bombong. Bengi iki awake dhewe iso sewan ya, Truk. Wah, nganti pirang-pirang tahun, rong tahun ra petuk kanca pengrawit ewedene bengi iki panjenengane Bapak Supardianto iso nambani awake dhewe kangen-kangenan karo para pamriksa utamane penggemar wayang sing wis kepareng mirsani live ning ya kuwi protokol kesehatan tetep kudu dijaga. Nggih. Minimal ya ngagem masker kuwi pamrihe nek
kowe omongan karo aku kuwi ora muncrat idumu kuwi, Gong. Heeh, kuwi pancen ya kudu kesadaran kok, Reng. Nggih. Ya bakune nyuwun ning ngersane Gusti, muga-muga negarane dhewe iki bisa endang kalis saka saking wabah, saka saking lelara, satemah bali pulih tata titi tentrem Kertora Harjo. Allahumma amin. Matur nuwun Bapak Supardianto. Yo, iki dening Pak Supardianto gamelan wayang didhawuhi nggawa saka omah. Oh ngono, heeh. Iki wis kepareng digelar. Iya. Ayo iki elek-elekan ngiras pantes ngrungokke jineman ular kambang, jineman ular kambang. Heeh. Sapa? Bangsa jineman iki ya mantasaning Waranggana. Oh iya, senior sik. Mbak Teng sini. Heeh, Mbak Dar sini. Ya aturi pangurmatan. Monggo. Yo. Mirengke sik. Ngono, bangsa jineman-jineman kuwi wong loro kuwi. Mangsa wis, aku iki ora bangsa sing gradakan wis ora. Apa kuwi jineman? Waduh. Sajake nek kaya nyepelekke. Rungokno sik ta. Monggo Mbak Dar. Monggo. Sulekah penyiter wedok penyiter lanang wedok ta kae wedok ya ayu lanang ya bagus po ah siwain bodi ah jenengan. Amin. Sabar nggih momong simbok. Alah pun wis pokoke tak tuntun ning ndi wae. Wis sabar kudu sabar tenan iki. Wong nyatane Mbak Darsini iki momong aku nalika aku wiwit SD lho. Ngono. Aku biyen nek SD kuwi to manu nek mayang
ngalor ngidul ngono kuwi urung gawa kanca komplit. Mung gawa Mbak Darsini, lekku Samina sing ngasta saron kae, karo suwargi omku sing kulino nyimping. Oh, dadi sing nyimping iki wis ganti. Wis ganti urung suwargi, urung. Oke, wis ganti nang pondok tinggal ya wong telu kuwi aku Mbak Darsini lek Samina karo anu wong Kyai Papat karo Om Sriyaning Taman Mini hari anak ya ngono. Nggih. Ya yes, bakune sekamat-kamat nggih. Matur sembah nuwun. Wah, ayo iki yo ngaturke nawala luwih dhisik. Mriko nyuwun lelagon sambung wanci dalu. Nggih, kagem Mas Petruk kru Abdi Solo. Kru Kandedes Sound System, kru Ardani TV, Pandemen Ringgit Purwo, Bapak Muryanto Ardani TV. Oh, ya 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 ya. Sambung wanci dalu. Nggih. Sapa iki sing anu sing wis pono ing ngreh? Lagon sambung wanci Mbak Fahmi. Sambung wanci dalu. Nggih. Ya Fahmi nek bangsa kok nyambung bengi ngono iki wis. Wis kampiyun kae. Apa nek ora disambung anu Mbak Fahmi iki wis ana ing bab lelagon apa wae. Bawani sik dibawani. Nggih. Nyuwun berkahipun Pak Giyarto. Monggo parang bawani. Monggo bawanipun mangsa borong dijumbuhke karo larase. Nggih. Monggo Pak Gi. Monggo bawanipun engko sambung wanci dalu dening Mbak Fahmi. Mbak Fahmi jumeneng. Ayo dikancani iki. Jim klenting mungil iki ngadek kok, Nduk. Ayo Nduk Eka, kene Cahyu. Kemil iki Dek, semen. Lagi masa pertumbuhan ya. Monggo Pak Ki. Monggo, yo. Ayo rowang. Angayai ngambil dandang gula lek suling ta iki nggih nek ora teru kok ora kendhat pambanguning desa sambung wanci dalu monggo yo se
Matur sembah nuwun sampun dipun aturaken. Klenthing mungil kok nyati kok ilang. Sing mriki. Wah, kowe iki dadi apa ning kono? Dadi penyimping. Alah alah. Ngadek kok ora ndo cahayu. Nggih. Bocah kok ayu dhewe. Dhewe nek ora enek kancane. Ya ora ta. Kowe iki tak tresnani tenan kok, Kak. Nggih. Wiwit petuk pisanan karo kowe, kowe sik dhewe melu aku nang endi kae? Wonten Banyumas. Neng Banyumas. Nggih. Yen nekari melu awake dhewe dhisik ning Banyumas. Bareng kuwi terus nyang Sukarjo. Nah, terus dheweke ngetokke kekendelane nganti sak yaene kuwi. Nah, ya alhamdulillah ya Kak, saiki wis saya dhuwur genderamu. Bakune kudu eling lan waspada, ngati-ati ya Kak. Nggih. Jeneng ngati-ati wae setengah slamet apa nek ora ngati-ati padha karo wong arep njegur jurang karepe dhewe. Nggih. Nah, aku percaya kae kae wong berpendidikan kuwi lahir batin wis ditata. Ya, Kak. Bakune ngalap berkah panjenenganing Bapak Supardianto ya, Kak. Esuk kuwi bakal ya dadi wong tua, ngono. Esuk bakal kuwi ya mantu, ngono kuwi. Mula serawung nyang tangga teparu kuwi sing apik, nyang kanca kuwi sing grapyak. Sok kaya panjenenganing Bapak Supardianto kagungan kersa wah sing ndongake wong pirang-pirang lho Kak. Nggih, kathah sanget menika. Wong Bapak Supardianto menika lak nggih piyaine luwes teng pundi-pundi serawunge jembar. Ora beda-bedake sing diserawungi. Ora mbedake kuwi sopir becak bakul bakso apa pejabat kabeh dirangkul padha. Jer nyatane ana ngersane sing nyipta urip. Kabeh menungsa kuwi derajate padha. Besok bakale dipertanggungjawabkan apa sing ditindakke nalika uripe. Ya to, Kak? Leres, Kakang, menika. Asmane wae Bapak Supardianto. Ayo. Supardi, ayo dunceki asmane Pak Supardianto. Kok dunceki? Ayo no. Apa nggih saged? Ayo mbok menawa jenenge. Kurang gawa peso lho iki. Ora perkara kuwi asmane iki diterjemahke miturut kowe iki kepiye? Supardianto. Nggih, Supardianto. Su. Suku kata mon nggih. Ya. Su menika sugih. Nggih. Terus sugih napa kemawon dadi sugih kadang sugih dulur sugih pamong mitra mulane dalu menika kathah sanget ingkang ndongaaken. Amin. Terus par. Tah. Ono. No. Par. Ha-ha. Par. Paring. Bapak Supardi menika paring dono lan pamong dono suka dono ke napa kemawon supados napa dados dono driyah lan dono napa menika? Dono wewe Pak Supardi. Dono wewe Pak Supardianto. Nah, terus di. Di. Di selenggaraake dalu menika tanggal tanggal pinten menika? Lho tanggal pira? Nah, iki wis tanggal 22 ngono iki. Nah, niki tanggal 23 ta? 22.
nglancangi. Iki tanggal 23 mun jam 1.30 lho. Lho, la iki 22 no 23 lagi sesuk no nyok wong iki sowane mau tanggal 23 kok terus nyang. Lho pamane sesuk wayangan teng mriki mleh mboten kersa. Ya gelem. Lah ya mlane sesuk nah. Masane nek kaya imbuh. Diselenggarake dalu menika tanggal 22 bulan ya. Maret 2022. Iya. Terus Yan. Yan. Yo. Yan menika saking tembung Dian, mula Bapa Supardianto menika dados pepadang. Oh iya, dadi pepadange keluarga. Dados pepadange keluarga menika dados pemimpin keluarga ingkang amanah. Ya, terus To. To. Ayo, To. Kok aku gak lali ora persiapan kok. To. Ayo apa? Arto. Alah. Kok tekan Arto. Ini orang nganggo Arto ora jalan lho, Bos. Oh iya. Ya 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 ya, bener Arto. Bener bener. Arto piro wae, dono piro wae ora bakal eman Bapa Supardianto kanggo nyelenggarake dalu menika utamane tujuanke kagum penganten kekalih Mbak Aji kalayan Pak Dokter Wahyu. Pak Wahyudi. Pak Wahyudi. Muga-muga pendongane Pak Supardianto menika sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Atus menika. Jadi kaya mudin. Ha iya. Den. Eka Prihatiningsih, omahmu ngendi to, Nduk? Menika Sukodono, Kakang. Kabupaten ngendi, Nduk? Saken. Toko Sragen. Nggih, mbok menawa kok piyayi kene ana sing tresna karo awakmu. Aku duwe gawe sok tak ngundang Eka. Lho, piye? Piye ta, lah piye? Lah kon ngusungi debok, kon ngusungi terop, ngono ta ya luwung. Mbok manut sesuai keahlian ngono lho. Ahlimu ya apa? Ya ngusungi debok trahe. Ya iya. Niki wonten Nawala, Sesideman. Kalian nyuwun Lorowati 2. Wah. Lorowati 2 niku mau nenten. Sing pripun? Lorowati loro. Seragenan. Genan. Dining Mbak Andung. Nggih. Mas, sapa iki asmane lha iki? Seratane Mas Dadi apa Mas? Mas Dari apa Mas Dar iki? Mas Dari. Oh, itu kok saking anu Inggris niku. Mas Dari. Kok iso dari Inggris? From. Walah. Iya ya. Saking Sulsel. Nggih. Sulsel. Nggih. Bakso maju mapan. Maju mapan. Wonten wajibipun Rp500.000. Lah kuwi kanggo sapa? Kanggo sapa? Lah iki kanggo sinten, Mbah menawi? Ya iki diatur sik. Rene. Oke. Pak aku arep ngene iki anggere babakan merah-merah delima Ali Babang. Ya iki. Ibu-ibu sik kuwi. Ya diaturke sik kae. Kuwi diaturne sik kuwi. Iya, aturno siji-siji. Iya, siap no iki mesti kenanjenan pun mikir kayak kula ta mun di pas dia temen iki kula lan ibu-ibu lan ngaten ta. Ha iya no. Jan Mbak Andung liyen. Ya. Nggih, matur nuwun. Bilang nah, apa? Ya gen nomong sik no, gen nomong sik. Bilang apa ya gen wangsulan sik. Bilang apa? Kasih, mana? Lha kuwi mang apa? Sik mbok tampa. Wah, ya yo pinter banget nek ndelik-ndelikne ya. Iya, Mbak Suci wis. Mbak Suci wis. Heeh. Oh, Bu Fahmi titip kula. Kowe nek ngapusi tambah cendhek lho. Ora, ora. Menko buke. Nggih. Lah iki kari alhamdulillah. Tak kira kari aku lha kok entek. Ijek sih. Ya. Tekan ra. Ini tanganmu ya, Mas. Tekan ora kuwi lho tadi subuk kok. Mboten tekan ya. Ora tekan ya dudu rezeki. Wis, ngono sih. Nek tekan mesti iso. Ya Mbak. Ya rono genti ngono. Sing mriku nggih kathah. Heeh, lah ngono. Nah, monggo Bapak Ibu. Ibu-ibu sing bobot dipun anu kebuk amit amit jam. Nggih. Assalamualaikum salam. Yo Kak. Wiwitane kaya ngopo Sahayu? Kenapa kok dikebuk? Yo. Wiwitane Mbak Andung mana jumeneng? Mbak Andung. Lagi ngapa tau ngurusi Mbak Andung? Kenapa lu kancaku kok ira oleh diurusi ngapa? Apa kancane? Ya, aku diakoni kore karyan ya. Ya. Anderek. Anderek sang bedek.
adile Gusti Allah ya kagareng piye sing turah-turah sing kurang-kurang lah ya kok ning nganggo sendal ora usah dhuwur-dhuwur aku ora nganggo sendal terane ngene iki iya ya kowe piye mbiyen pas pembagian ora teko to ora aku terus dadi wanita terlalu lembut ngono lho Mbak dadi ora nek kapale dadi ora kurang dhuwur aku apa rumahmu andung dhuwure sikile kapalen ngono kandel terus dhuwur ngono wong ngale ngenyek kula mboten nyinggung ngomong Mbak Andung aku ngomong diriku sendiri pribadi bahwa aku tidak punya kapal ya ya ndang iki dhuwur napa cendhek cendhek wae wong aku cendhek kok pria ayo nesu pria sapa sing ngira dangkel jati iso bawa lha iki. Sapa sing ngira? Sapa sing ngira nek dangkel jati? Ora. Kowe iki ayu dhewe cantik sekali. Pak, Bu Ayu aja iki dalang apa tukang mebel jane sinden nek dangkel jati, ha? Ayo. Sowan marang. Ih, lho. Nanu. Duh, ngece. Loh kene iki ngeki ancer-ancer laras sok dibacutke. Yo, Kendara. Kendara terus ka. Noeno. Ayo. Yang ya. Jas. Nanu neno. Ya, sutra ning rupane kuning. Bahane sutra. Yo, Kang Saking. Kang Saking bukir. Bagus. Terus. Swara kurang premana ning pasis angungru. Ngrum marang bendoro. Ololo gayane terus nyawang raine dhewe ning TV. Alah, duk. Kenapa ta? Lah kuwi lho kuwi. Kalau jare Pak Dik kaya nangka. Kaya nangka. Kenapa ta? Nangka blonyah. Ayo. Aku bijane kok nyawangku dhewe isin ora ngono ta? Lah iya. Kowe nyuwun tulung close up Mas Bayu Haji. Anu Mas. Ngapa terusan? Wis ta pokoke. Piye? Nyuwun tulung Mas e. Piye? Mentulung-tulung ta, kula tak nyawang. Are nyawang sapa? Mas Bayu Haji. Tapi ta mang close cap, close. Lho, kuwi lho, deloken kuwi lho, antarané rai karo gelungan ra nek bedane. Yo ka? Ndi ta Mas Bayu Haji ra ketok ya? Oh, bocah iki merem tenan kowe. Yo lanjut. Nenone. Tia sulestio pijer ngincang. Alis Mbak Rizky ngincang ake alis sing pripun to Mbak Rizky? Iya, ngincang ke alis. Ngincang ke alis sing pripun? Iya, biar coba. Ngata ini kita? Iya, kuih sara. Ngata ini lho, Mas Bayu. Apa kuih? Ngata ngincang ake alis lho. Iya. Mas Bayu. Alis mungkin di. Iki apa batuk kabeh? Nesu, nesu, nesu. Nesu, lo, aja mutong. Iya, alismu kuwi lho. Alismu kuwi lho, alismu blarak sempal kuwi lho. Ayo. Alis kok blarak sempal. Terus tresno. Iya. Terus tresno. Mbak Rizky lumeh becik
omah. Oke. Isih siji lho, Mbak. Loro ati loro niki lho. Saniki. Sesuk wong wayane saiki kok. Iki meneng-meneng ya nganyelke bae. Ngentekan kali. Aku mau jeri kon bowo. Bowo mau terus aku meh diopahi ngono iki aku tapi lali, Mang. Lali coba kamu menawa awakmu, Mbak. Piye? Engko terus diwene awakmu kok menawa. Kon longkene kowe. Coba suwun ke nyang Pak Bayu ya. Aku ora wani. Kok gak wani? Gak wani aku menawi. Sopo ya sing wani? Nek rasa-rasane ning hik ngono lho. Ora rasa-rasane gumek, dirasani kok krungu no. Nyanya-nyanya. Aku ndak malah impen-impenen aku. Selak ilang. Eh, iso dadi guyu saking seneng. Nah, nyanya, kancane ora ora entuk meri lho. Kuwi liyane do nyatus-nyatus lho. Lah, kancane kok. Nah, paling ora ya aku ya. Iki lho, iki lho. Akeh iki. Kancane mau nyatus kok. Kuwi lho. Kau bilo? Iya, ampun. Warnanya apa kah? Teh, yellow hijau. Rongewu. Rongewu tau aku. Kancane abang lu, masuk itu aku. Satu, karo rongewu nanti. Ya ke rongewu. Ya wes. Ya iya. Kau kancane satu, dikai kau kayak kok manja lo si cei lo. Ya lagi aku bego ya aneh. Aneh lo baris gigi. Ake iki. Lah iya. Satu karo rongewu, ake rongewu. Lah iya, 100 nek cacahe 10 dadi ini mung pira? 1000 ya ta? 1000 lah. 20? 2000. Lah ngono. Wis, ngono wae seneng aku isan. Nggih. Banget. Aku ya seneng banget kok. alhamdulillah kena nggo tuku es teh kuwi. Arep. Sepak kowe wae nyong gitu es teh kok elok. Wis aku wis kuwi wae. Kumbe wong loro. Yo, loro ati, loro. Kaya ngopo lagune iki? Aku lagi ngerumi iki. Aku tak mendengarkan Mbak Rizky. Loro hati dua jus. Kancane aku jus. Apa kok loro hati dua jus ini kan? Gila-gila nih. Yo kayak apa? Loro hati dua. Yo.
ini meripati weh nganggu gong sengke cik digawa nyanyi dewe tapi dewe lo iso ya aku langsung singkron nyanyi lorui piye tau mak nyanyi lorui piye tau nyanyi lorui maksudnya nganu ngicik-ngicik karo nyanyi lorui dan coba dicoba sih tau kok seneng aneh kok olah ra iso tenan yo olah tenan ra iso aku iso iso piye lo ngicik-ngicik yang muni labede yang muni berdua tadi ayo no ayo cekson sik no ya walah kaya ono cekson kan. Ayo, kowe nek iso nyanyi. Ini alat musik barat lho niki. Nek iso nyanyi tak tambahi 100 lho ning kene. Oke. Ya, ya iki, ya, ayo. Ayo. 1 2 3 4. Ya. Apa lagune kok cacik-cacik kok? Lagune iki mah lho. Buka niku lho, buka. Oh ya, ya. Entuk, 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 entuk. Ya, ya. Ya. Ayo coba yang apa ayo. 1 2 3 4. Ya. Kowe bali ning grojokan sing kono ne. Kok ndang nyanyi kok malah trak-trik. Mboten apa lagu-lagune. Yo, lagumu sing apal apa? Sing apal. Apa ayo? Lha lho, sing apa ki? Tembang kangen? Mboten. Apa? Sing apa? Tembang kangen, oke. Oh iya, piye to lambe kok kowe tambe cele. Jare boten saiki tembang kangen, oke. Wis. Pokoke sing sida nekno sing 100. Wes ora. Ora mosok ngono ora sida. Karo kanca dhewe lho. Malah aku kau duduk kancamu ayo. Mbak Suci sih, Mbak Suci. Dino Minggu, ora sida ora? Piye? Jare Mbak Suci. Lah iya Mbak Suci. Kok genti Mbak Suci? Ora nggo kuwi. Pripun? Mbak Suci sing nyanyi tembang kangen. Oh, ngono lho. Ya kowe engko jatahmu kok ya. Kok angelmu to omongan karo ke rumah saku kok. Wah, ya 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 coba. Kok kira Mbak Suci genti iki. Ora. Kok bar sini? Alah. Alah. Raja. Ayo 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 Mbak. Mbak Suci Vita Dewi monggo tembang kangen. Sing bawahe kameneh, ayo. Oh, terus. Nyambut gawe kok ngresula iki lho. Lah nek napa duwite ra ngresula kok. Endi? Lah, walah lah lah. Apa merem kuwi mau? Lah malah kowe batino 102 iki wae nek. Oh iya, Dek. 102, kancane 102. Ayo. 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 Kangen ku tanpa upama ngono kae. Duet to, Gan. Sing ngakon sapa? Wong kok lancang. Pak Spardianto sing ngakon. Loh. Yo. Kangen ku tanpa upama. Ip. Mong sliramu. Yo. Mong sliramu. Kang dadi telanging ati. Suara ki nek ngrejekeni ngono kuwi lho, lagi ngonoe kopi wis teko. Eh, tanggane kuwi pawakan rejeki kok iki kae kok. Oh, nanti aja Besti. Wah. Kok nanti aja Besti sapa? Besti. Oh, Besti tak kira Besti. Ayo. Besti. Besti ora bakal liwat jamu omahku kae. Pai. Iya. Kulino. Yo. Wes lawas sanggonku. Wes lawas sanggonku. Nangku. Kendangi ciblon dijokke kene. Kok Sri Suci gen sing nembang sing ngendang gen kae. Kapur. Ora eneng. Yo. Nanging ngamung. Yo iki gentine izin. Yo. Nanging ngamung. Leto. Ngelingono rikala dina ka. Kur sompret misalnya. Ora eneng. Setuke sik ayo. Sliramu. Nate ngendika. Tresno lair trusing. Yo. Hei, kleting nguyel, ayo. Siap. Oh,
neng Kendang. Oke, Om Jin. Om Jin. Parah teh malah Om Jin. Om Kendang ngene li mesti encane karo Om Jin. Ayo. Ngono. Lah jenengan. Yo kene no ngapor mesti kowe. Pokok le. Yo mung tekok. Awas. Ayo coba. Dare partner. Dare kanca dhewe. Yo Kendange coba sik. Ayo, mriki diuripke. Mriki diuripke, Mas. Yo, wah, kowe iki jane sinden po gentro le kono. Wong kanca dhewe wis. Yo coba. Delak tak pun tak pun tak. Ayo coba. Oke, okay, ayo. Apa di bare sik. Loh, nganggo guyu barang. Yo, ya, satusnya tak cepake kene. Yo engko tak jipuke tak. Ora yo paketne sisa tak teko omah to. Entang kok gableh telak. Ayo. Wes. Sing seru no banter. Nah, kublak untak ngrentang tak dentang tundet ayo. Lho kok iso kono yo kok sidani lho. Tirono lambe kublak untak ngrentang tak dentang tundet ayo. Eh, kendange kok lambemu. Kendange kuwi lho. Lah jare kok nerokke lambene. Lah, alah. Ayo. Buten. Ayo. Oh, jadi kau niroke. Ayo coba sih, tu belakun tak yo, si lu. Ayo coba. Ayo kedangi, ayo coba. Mege, gede ke? Ya, ya kudu maklum, dari sini jempol kabeh kak, ayo. Tak kita kasih dia enek kukune. Ya. Pak Bayu. Apa? Ayo, Mbak Suci. Pak Bayu. Ngapa? Apa kuwi? Good. Gayane. Alah. Ayo, Pak Bambang tuku gedang. Ayo sana. Ning ndi? Kendangmu ki lho plok. Nah, gedang ditugel-tugel. Lah pinter tenan. Ya, bocah kok elek kaya ngono. Aku ki mbol. Lah. Bleleng. Agar dilem kok terus. Bleleng aku ki mbuh. Yo, Mbak Suci buka celuk, ganti kendangi kuwi. Ini napa? Kendangane napa? Langgam sih. Nah, terus lagi dangdut. Oke. Ngendang dhewe senggaki dhewe. Aku gak nek kancane nyenggaki. 100 iki abot kok. Nyikil mik tanganku ki mung loro apa padakne petara guru tanganku papat. Wah, wow. Kok bantah. Ya lagi iki sing lali. Lali. Ya lali aku mosok bantah. Iya. Ya. Ya Mbak Suci. Wayah wengi hutan krimis ra wis suwe. Thank you.
apa kuwi? Tunggu-tunggu. Nah. Oh iya. Makasih loh, Pak Bayu. Ya. Makasih kok galake ngono kuwi, Mbok ya sing makasih Mbok sing apik. Wis apik loh Mas Bayu. Alah. Ngoding umure pati ra iso kedep kok ding. Apa ora duwe telapuan? Wonten ingkang ngresakaken, ha iki. Ayo iki rada anu ka, iki tantanganmu karo Pak Sarmadi. Loh, iki. Wong donya, lelagon rock and roll wong donya. Loh. Ayo, saiki nyanyi rock and roll. Ayo. Kok bukane tok isane? Ya apa ya? Iya, ono, ono. Oke, nanti dibantu Mrs. dari sini. Mah, kowe bae. Oh, mboten entuk mosok. Wah, wah. Wis dak, ono ayo. Oke. Okay. Oh, bengok sing banter. Weh, wong dunyo kowe ya ngono, rasa halus-halus. Ayo. Ya. Ayo, Pak Sarmadi, monggo. Ayo. Hewang dunya Ose Luruh kok mbaum keras ora kok. Ayo. Oke. Loh. Hei wong donya. Wong donya padha elinga. Yang di kanan, yang pada satu, ada tuh.
karena judi itu awal kebalatan. Wartawan Suara Merdeka sing ngetutke Petro wiwit aku kelas 4 SD. Oh nggih, Mas Joko mbiyen nek pas nalika Petro nderek bapak pentas ning Kodam 5 Brawijaya Surabaya niku Mas Joko selalu menghadiri. Niki wae ya rawuh, sehat terus Mas Joko. Amin. Nah, amin. Nggih. Yo, piye ka? Elok to? Hebat. Iya. Wis mongono kuwi hebat ngono kuwi. Hebat sekali. Heeh. Iki sing keparang ngripta Mas Jolena mbiyen. Nggih. Tur nuwun. Ayo saiki genti Mbak Fahmi sik kene-kene. Malik pelok, malik pelok. Monggo, monggo, monggo Mbak Fahmi. Aja single, singlean. Aja Janu truk, nah iya.